Ibu bengi-bengi ana reko gawe puding waloh. Kon ngopekke pandan, untung ning omah ki pandan akeh kan ning arep pandan. Ya, Mbak. Mau kita ora tau ning gawe kakean waloh tak didoi. Malah dadi kaya apa? Pikiran kita sama berat. Nengong. Iya. Ya Allah samprit. Lihat iki. Seperti apa ini? Cus. Iki kakean walo, blender walo kakean, malah didok. Iya tau Ti. Uti. Jajal yo. Kok nek ora dadi kok ibu kasus iki. Dadi puding waloh kucus. Sedap. Enak apa ora? Tapi ki proses nunggune suwe. Apa ya? Jadi Nah. sekarang Niki sing pengen nanya apa sampean, Bu? Lu ngono alasane jari ibu ibu iki wis godhog kaloket mau esok. Iya, tapi awakmu sing pengen toh. Aku meneh sing kena.